Napa malih guru kok dereng mlebet-mlebet mbok menawa kesupen jadwal. Laras prayogi menawi panjenengan boten ngendika kados mekaten. Kita kedah ngajeni dhateng guru. Laras, uga menika minangka siswa punika ngajeni dhateng guru senadyan panjenengan durung rawuh. Enjang para siswa. Guru enjang Bu Guru. Sugeng enjang Bu Guru. Mas, sampun lali tata krama ing ngarepe guru ta? Nggih, Bu. Laras, monggo panjenengan wangsulan pitakonan punika. Lah gampang Bu jawabane kuwi lho mok ngene tok wong aku ya wis ngerti. Laras prayogi menawi panjenengan ngendika nganggo basa krama dhateng Bu Guru. Lah kowe kok sok pinter Atri? Ora usah ngajari aku. Laras, saged kula aturi rembug sekedhap. Basa punika nggambaraken pribadine manungsa. Menawi panjenengan ngendika kasar, yaosane saged ngrasa mboten kenging kahormatan. Punapa panjenengan temen dipun paringi ukara kasar, Laras? Mboten Bu Guru. Nggih, sami kemawon. Kita ugi kedah ngurmati tiyang sanes. Langkung-langkung dhateng guru, kuwi tegesipun unggah-ungguh. Laras, kita sami sinau mboten namung aksara lan ukara, nanging ugi tata krama gesang. Bu Guru, kula nyuwun pangapunten. Kula sami sembrono lan boten ngajeni. Wiwit samenika, kula badhe sinau ngagem basa krama lan ngajeni kanca-kanca ugi guru. Laras, punika sampun dados pelajaran wigati. Ilinga unggah-unggah punika dasar gesang bebrayan. Alhamdulillah, kancane kula sampun mangertos. Ugi kita sami njaga tata krama. Awet punika pitakenipun menungsa.